وبركاتهم وببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillah wa syukrulillah. Kesempatan pagi ini kita dalam keadaan sehat walafiat. Semoga keadaan yang demikian benar-benar dimanfaatkan untuk hal yang bermanfaat pula, sehingga nanti ada nilai yang baik yang Allah akan berikan kepada kita, entah di alam syahadah seperti sekarang ini ataupun di alam ghaib, yaitu alam barzah nanti. Ada pada bab yang kedua menyampaikan al-qabdu wal bastu, rupak kalian jembar. Ngendikane Imam Abul Hasan Asy-Syadzili bahwa al-qabdu wal bastu qallama yakhlu al-abdu minhuma. Ngendikane Abul Hasan Asy-Syadzili bahwa rupeke urip lan jembare urip iki sithik banget menungso sing bisa lepas dari kedua sifat itu. Artinya ngeten, menungso iki sapa mawon nek ora sejembar berarti ya sekerupak. Kaya tumibane Ramadan, sebagian masyarakat secara ilmu sosial iku ana sing seneng kanthi rawe Ramadan, seneng bisa poso, seneng bisa ngontrol pencernaan, akeh sing seneng. Tapi mungkin ada yang merasa berat dengan hadirnya Ramadan. Bisa jadi berat untuk menunaikan puasa, wong biasanya ora tau poso. Bisa jadi berat karena banyak kebutuhan. Butuh ikilah, butuh ikulah, butuh ikilah, butuh ikulah. Sehingga kebutuhan ini itu nopo mawon iku rupane kadang bisa ndadekake wong sumpek utawa bahasa teng mrikine niku rupek. Kadang ugi ndadosaken wong jembar. Ya, jadi sedikit sekali manusia itu bisa lepas dari kedua watak ini. Nek ora rupek ya berarti jembar. Nek jembar berarti ora rupek. Ngoten iku terus. Tidak peduli itu siapapun. Ora kudu wong sing ora duwe duit tok sing rupek. Wong sing duwe duit pun kadang-kadang tambah rupek. Wong orang duwe duit 100.000 mungkin kebutuhannya orang duwe duit 100.000. Tapi ono wong sing kebutuhannya kathah banget, ora ono sing kanggo nyukupi kebutuhannya. Rupak melih. Wa huma yata'aqabani ka ta'aqubil laili wan nahar. Diibaratkan seperti gonta-gantinya malam dengan siang.
Dino kan ngoten niku. Saiki pagi engko delok melih awan. Kedap melih siang. Delok melih sore engko wengi melih. Nah wengi ganti melih awan melih. Wengi melih awan melih amben dina dhewek ketemu perkara loro iku mau. Ini juga sama bahwa sing jenenge rupa karo jembar niku kaya awan lan wengi. Gilir gumanti gantian. Mulane cok kadang anak wong omong bahwa hidup di alam dunia ini laksana putaran roda. Kadang tenginggil, kadang tengandap. Di kadang nengisor, kadang nendowur. Nendowur, iki kepenak, ngomodon, iki selo, ndowur melih, andap melih, ngoten iku. Jadi wahuma yata'aqubani kata'aqubil laili wan nahar. Giliran wong urip niku ora peduli. Ora peduli pokoke kabeh wong rasake perkara kalih niki. Wal haqqu subhanahu yartadi minka al ubudiyyata fihima. Allah yang maha hak iku ridho kawula-kawulane ketatrapan salah satu perkara sik loro wau. Nek ora rupek ya jembar, nek ora jembar ya rupek. Kabeh iku diridhoni karo Allah. Sik penting bisa mensikapinya. Kan bola-bali nek iki kepenak syukur kan ngoten niku. Iki rekoso sabar. Anane mung niku tok. Iki seneng syukur ditambahi. Iki susah sabar sing ditambahi. Di karo-karone niku Allah ridho. Sing ora ridho ketika pas kepenak ora syukur, barang sekrekoso ora sabar. Allah ora ridho. Jadi jangan punya anggapan wong sing kepenak tok sing diridhoni Allah ora. Wong sing rekoso tok sing diridhoni Allah ora. Bisa jadi sing kepenak diridhoni atau bisa jadi sing rekoso sing diridhoni karo Allah. Wong loro-lorone iki bisa oleh ridhone Allah kabeh selama sikapnya benar. Paham betul? Dadi ora, wah. Wong pancen nek diridhoni Gusti Allah jan seneng terus. Ya memang kalau dalam ridho atau pelindungan Allah mesti senang. Tapi keadaan senang seseorang itu tidak hanya dilihat dari sisi materialnya saja. Tidak hanya dilihat dari sisi materinya saja. Dianggap sing materinya akeh sek diridhoni ora mesti. Kelihatannya rekoso banget berarti sek di ora diridhoni, enggak juga. Karena keduanya dalam keadaan jembar Allah pun bisa ridho terhadap kita. Dalam keadaan rekoso Allah pun juga bisa ridho dengan kita. Yang penting bagaimana sikap kita atau bagaimana karakter kita bersikap ketika menghadapi keduanya. Faman kana waktu al-qabdu fala yakhlu min ayya'lama sababahu aw la ya'lama. Ngendikane Imam Asy-Syadzili ketika wong iku dalam keadaan rupek iki bisa jadi wong iku wau ngerti sebab sing ndadekake dekne rupek iki ngerti.
Atau bisa jadi yang menjadi penyebab dekne rupak iki orang ngerti. Ngerti karo orang ngerti. Lah saiki dituduhaken men ngerti saiki. Wasbabul qabdi salasun. Sebab-sebab sing dadekake rupeke menungso iki teng mriki didhawuhaken ana telu. Siji, dzambun ahdatstahu. Dewek nglakoni dosa sing anyar. Nah, iki bisa ndadekake sebabe dewek rekoso, bisa ndadekake dewek rupek. Cara berpikirnya bagaimana? Contoh ini, termasuk dosa adalah ngapusi. Lah kowe sebagai tukang dagang, ngapusi kancane padahal maune langganane kowe. Lah kanca sing dapusi ngerti nek kowe iki tukang ngapusi. Malah ngabusine akeh. Akhirnya kancane emoh melih dadi pelanggane sampean. Gara-gara kancamu iki ora gelem dadi langganane sampean melih, akhirnya rezekine kan kurang. Seret, rupek. Iku contoh daripada dosa sing sampean nganyar-nganyari utawa nembe bae nglakoni dosa, kemudian ketahuan bisa berimpak buruk kepada sing waune jembar dadi rupek. Alah nek ngono-mono ya mending ora usah tuku karo Mas Kai. Tukune karo Kai bae liyane lah wong nyong bola-bali diapusi jebulane padahal tak tukune akeh malah jebul kula diapusi. Ora maning-maning. Nah iki dosa yang kemudian secara logika itu ditemu akal bahwa itu bisa menjadi sebab atau keburukan yang akan menimpa kita. Yang kedua, dan bun dahabat angka atau sesuatu dosa yang hendak hilang dari kamu. Jadi waune duwe dosa, kemudian dosanya arep diangkat karo Allah. Lewate sampean digawe rupek riyin. Karena tidak ada musibah yang menimpa orang mukmin, andai kata mukminnya bisa bersikap yang baik, maka cobaan itu akan menghapus dosa. Yang ketiga, au dhalimun yu'dhika fi nafsika au fi irdika au yansubuka li ghairi din au ghairi dzalik. Atau ada orang zalim yang hendak menyakiti kamu atau hendak merendahkan wibawa kamu atau merendahkan nasab kamu atau merendahkan agama kamu, itu juga bisa menjadi pemicu seseorang kemudian merasa bahwa dirinya itu subek atau rupek. Bahkan nek umpama digali-gali niku kathah sing ndadekake menungso iki rupek, ora jembar pikiran niku kathah. Nah, fa idza warada 'alaikal qabdu min ahadi hadhil asbab, ketika tiga hal ini merupakan penyebab yang membuat hati kita rupek, penyebab yang membuat pikiran kita sempit. Kok sampean ngerti salah satu di antara tiga ini adalah yang membuat kita kemudian sumpek, maka kewajiban kita fal ubudiyatu taqtadi antarji'a ilal ilmi musta'milan lahu kama amarakallahu ta'ala. Kewajibane dhewek iki kudu ngerti, bar ngerti kudu ngelakoni kaya sing didhawuhaken Allah Ta'ala. Jadi kudu ngerti riyen.
nek nyong jebule sing dadekake sumpek kaya-kaya tak prediksi iki. Amma fi dzambi fabit taubati wal inabati wa talabil iqalati. Andai kata penyebab kamu sumpek itu adalah dosa yang kamu perbuat dan kamu tahu bahwa itu adalah penyebabnya, maka kewajiban kita bertaubat kembali dan mengosongkan diri dari dosa yang telah ditunaikan. Prige carane taubat. Andai kata berhubungan dengan yang lain, mintalah maaf kepada mereka. Insya Allah dengan jalan itu kerupekan akan kembali menjadi kejembaran. Wa ma fima dhahaba anka minad dunya au naqasa fa bit taslimi war ridha wal ihtisabi. Kalau yang membuat kamu repek itu adalah hilangnya sesuatu yang sifatnya materi, bagaimana sikap kita agar rupeke hilang? Wis pasrahke karo Allah, ikhlasakenlah hidup-hidup luru ganjaran. Ngono. Mancen nek urung rezekine iki meskipun diumpetake ngisor bantal. Iki tetep konangan wong. Kira-kira ngoten niku lah. Padahal kamare wis dikunci. Ting ngisor bantal digledhake ting tas-tase ya wis digembok. Gen tutupi bantal pisan. Pancen nek durung rezekine dadak hilang. Lah deluru ra ketemu. Wis lah ora sandadake rupek pikiran, ikhlas nabae ngono iku. Tapi sering, Pak. Lah iki sing cok kadang-kadang kacau, akhirnya nuduh si A, nuduh si B, nuduh si C, aja ngingu kae bocah. Iki medeni ngono iku. Ngingu troyol lah, ngingu apa barang. Iku ketika pikirane kacau iki, lungane kacau iku. Wis duwite ilang umpamane. Dekne wis rupek tambah dosa meleh gara-gara nodoh yang lain. Ngingu A, ngingu B, ngingu C. Percayalah. Kaya nono wong sugih banget nang dunya sing gak gara-gara ngingu yang kono ki nono. Termasuk wong sing sugih. Itu adalah wong Amerika jenengane Elon Musk. Dekne sing duwe pabrik Tesla. Tesla iki mobil sing wis ora nganggo bensin, nganggo listrik. Iku termasuk wong sugih. Kayane ora tau krungu, ngingu troyol apa ngingu ora tau krungu. Termasuk meleh sing duwe Google. Termasuk meleh sing duwe Facebook. Sing jenengane nek nyong maca ki angel banget akhirnya tak jenengi Magedebuk. Saking angele. Mas Kembrek apa apalah. Iku termasuk wong sing sugih. Ya ora tau ana kabar yang kono. Makanya sangat pici kan kata wong kepengin wah umpama katon wah. Tapi dalane dadak ngingu ngono iku. Kebangetan pikirane. Kan bola-bali diomongake uripmu iku ora suwe ora 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun. Pengen sugih dadak yang kuno, Allah karim. Ojo ngasih. Dan jangan sampai kemudian kita menuduh si A, si B, si C, si D. Karena ketika itu tuduhan dibalekake meleh atas alasan mencemarkan nama baik, bisa dilebokake penjara niku. Gara-gara nuduh, karena orang yang menuduh itu harus punya bukti.
bukti yang jelas. Kowe nuduh kae ngene-ngene, kudu ana buktine. Ketika tidak bisa membuktikan, sel menjemput kamu. Urip ning penjara temenanan iku. Jadi aja gampang nuduh A, nuduh B, nuduh C, nuduh D, ora sah. Ora sah nuduh ngoten niku. Ya dari ngono. Termasuk melih iki. Sing sugih melih kan wau sing duweni Tesla. Kemudian sekarang urung suwe iki nembe tuku saham Twitter. Iku saiki sing nyekeli padha mawon Elon Musk. Wong Amerika itu. Jadi setiap siapapun yang menggunakan Twitter, maka dia harus membayar kepadanya. Padha karo kowe nggunakna Facebook. Diitung bae sendunya iki, sapa sing ora duwe Facebook? Wong Indonesia kan jumlahnya 270 juta ponjol. Wis sing nggunakna 100 juta mawon. 100 juta wong. Tiap wong siji setiap menggunakan Facebook bayar 10 rupiah. Ora 100 rupiah, 10 rupiah saja. Pengaken 100 juta wong. Ketemune piro niku? 10 perak atau 10 gelo kan doli siji ku. Kali 100 juta. 100 juta iki doli pinten? 8. 8 tambah 0 siji. Jadi ini pinten doli? Songo kan. Artinya wong Indonesia andai kata pemakai Facebook iki mung 100 juta wong, iki berarti amben dina setor karo mak gedebu kuwe 1 miliar. Kuwi nembe Indonesia tok. Paham mboten? Dunya rono-rono kan duwe Facebook kabeh. Artinya pantes nek senjenane mak gedebuk iki duit akeh banget. Karena setiap orang pakai Facebook bukan kowe kan kudu tuku data ya ora? Ya ora? Iku bentuk perizinan. Sing duit iki ngalir maring wong sing duwe aplikasi niku. Iku jenengane cerdas. Dadak ngingu toyol barang. Ngingu toyol dadak ngempani barang ngrepoti kan niku. Aku rasa ngempani. Lah cara ben mak gedebuk ora sugih cepeten ora sabada nganggo Facebook. Wes semua pokoke ora sanggo kabeh ngono. Ya Facebook dewek ngono. Nah, iku lah baru. Kowe ora bisa paling bisane ya beri cara download aplikasi. Nah, kadang-kadang ayo kita berjihad. Jangan gunakan produk orang-orang kafir. Duwe Facebook. Kowe li orang kafir. Ayo kita berjihad. Usah gunakna produknya wong kafir. Duwe Twitter. Mungkin kafir kabeh. Nah, iki. Ya jadi ketika yang membuat rupak atau kobdun itu gara-gara dunia kita yang hilang, materi kita yang hilang, maka solusinya taslim waridho wal ihtisab. Wis pasrahkan kepada Allah, ikhlaskan dan ambil saja, insya Allah di situ ada pahalanya. Podo karo wong tani nek tanduran iki dipangani manuk. Pada karo wong tani nek tandurane dipangan manuk kan ya ora diitung kan. Pomo kowe wong tani nandur parine 1 ulen. 1 ulen iki thukul wijine 100 dipangani 50 kan ya ora tau ngitung kowe. Kira ora ndadekne rupek. Tapi masalahnya sing ilang sing ngisor bantal. Kowe weruh ambendine maning diitung bola-bali. Jebule malah hilang. Nah, itu bisa jadi membuat seseorang itu rupek. Nah, terus yang nomor 3,
au amma fi ma yu'dzika bihi dzalimun fa bisabri wal ihtimal. Ketika yang membuat kamu rupak itu adalah seseorang yang berzalim kepada kamu, ngece kamu, menghina kamu, merendahkan kamu, mencemooh kamu, sah digubris, sabar saja dan betah-betahkanlah dalam keadaan itu. Karena ketika kita balik mencemooh, menghina mereka, berarti derajat kita sama levelnya dengan mereka. Jadi kan kepenak ngono iku urip. Alah komentar apapun, ketika komentarnya tidak membangun, anggap saja itu angin lalu. Ya, seperti anjing menggonggong, kafilah tetap berlalu. Ngono tok. Dikepenak. Iki penyebab-penyebab napa? Penyebab-penyebab rupek utawa sumpek. Tapi kabeh wong iki ya kira-kira wis tau ngrasake sumpek, wis tau ngerasakan rupek. Halah mun ini yang kanang pancen urung tau rupek. Rupek sumpek iki anane nang pikiran karo nang ati, paham mboten? Paham ora? Akeh wong cengar-cengir nang jaba tapi rupek atine kan ya pirang-pirang. Tapi bukan solusi ketika rupeknya sampean iki diupload ya ora solusi. Umpama sedih banget ditulis nang Facebook dawa banget. Digawe story pisan men wong-wong iki pada nyawang. Ya Allah. Hidup ini terasa tidak adil. Tidak adil. Yang lain seperti di langit, saya di bumi. Yang lain seperti begitu, saya begini. Kowe curhat nanti dawa banget ya. 3 halaman utawa 300 alinea. Kancane mung nyawang tok. Ki kok berantemen bocah iki ngono. Melase ngono tok. Anggapnya ketika kita curhat di Facebook, kita curhat di WA, kita curhat di Twitter, kita curhat di Line, atau kita curhat di Telegram, terus wong liya gue simpatik, sedikit sekali. Simpatik, empati, kemudian marani sampean lagi ngeluh orang duit bar-bare duwe sebonggol. Iki Mas, kowe ngeluh ya tak wae duit sekarung. Sampean menuju ngeluh melih. Nono sejarah ngoten niku. Paling bantir kancane kowe malah bocah. Gini yang kuno jebule. Makanya begini, kepengin ngupload atau kepengin nge story sing enak-enak mawon. Itu pun harus dipikir kira-kira yang lain tersinggung apa tidak. Tidak semua kenikmatan yang kamu miliki orang lain itu serg. Paham betul? Apalagi orang yang selevel dengan kamu. Paham betul? Mau kowe ya, seorang santri bisa tuku sarung umpama siji sarungnya Atlas, siji Wadimor, siji BHS. Upload kan? Sing merasa ana tulisannya BHS upload. Alhamdulillah. Lebaran besok Allah sudah menyiapkan sarung BHS. Alhamdulillah. Iki sing duwe Wadimor karo Atlas kesinggung. Wadimor atas memangga, apa maning? Gajah duduk, gajah mungkur, apa nih? Utsman bin Affan. Jenengi sarung kan pernah. Anak kecobong, anak ganja barang. Jadi sing sedih-sedih ora usah diupload, sing bahagia banget ora usah pati diupload teman-teman. Asale ora amben wong ki seneng. Wong orang ngapa-ngapa ya, wong kadang-kadang anak tersiksa dengan sendirinya. Kan aneh. Tapi anak ki model ngoten niku. Makanya kita nggak usah lah berposting-posting. Alhamdulillah buka puasa ini terasa nikmat sekali karena ada opor ayam, rendang sapi,
sate ayam ora sak ngono. Melas bukan nang samping iki lobor. Ora sah. Alhamdulillah terasanya sekali esnya. Dawetnya dawet Banjar. Enak sekali. Ya Allah matur nuwun. Gestori ngono iku. Ora sah. Aleman temen. Dinum drewek ya wis ngono rasa dadak aleman. Cok aleman banget. Alhamdulillah ya Allah. Baju BHS. Kalau yang lain punya sarung BHS, saya sudah baju BHS. Sudah baju BHS. Alhamdulillah Idul Fitri ini terasa nikmat sekali. Karena saya telah dicukupkan oleh Allah. Ya Allah semoga lancar terus ya Allah. Iki kan dadan wong ya mangkel. Ben jotos karo kowe. Nanti usaha lemah. Bisa nikmati saja hidup kamu, enak dan tidak enak orang lain tidak peduli. Tapi nek umpama kok sing enak-enak banget iku sing diapel iku kadang-kadang ngelarani liya cukup kamu sing pada ngerti bae. Nanti iki ora pati enak banget ya ora apa-apalah. Kan jarine kan kaya roda iku ya ta'aqubani kata aku bil laili wan nahar. Iku sing rupak-rupak. Saiki sing jembar-jembar. Wa amma man kana waktu al-basto fala yakhlu min ayya'lamal husababan aula. Ketika keadaan kamu dalam keadaan yang sedang jembar. Jembar ki enak, seneng, kepenak. Kadang-kadang yang ngerti penyebabnya, kadang-kadang juga ora dingerteni sebabe. Triki didhawuhaken sebab ana telu sing pertama iki tambahi ketaatan iki juga kadang bisa menjadi sebab kejembaran. Tapi apakah wong sing taat terus kadang-kadang duwe kejembaran? Ya ora mesti. Kan didhawuhaken tidak ada cobaan yang lebih berbahaya. Tidak ada cobaan yang lebih besar dibandingkan cobaan yang Allah berikan kepada hamba-hamba Allah yang paling dekat. Sehingga tidak ada nabi kecuali cobaan yang mesti gede. Nah, tidak ada nabi kecuali cobaannya jauh lebih besar dibandingkan umatnya. Lebih-lebih kok pemimpinnya nabi kayak baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam mesti cobaannya luwe akeh timbang nabi-nabi seurunge. Ya jadi tapi dari kita didhawuhake ketaatan bisa jadi menjadi penyebab seseorang itu mendapat kejembaran. Sebab yang kedua, ziyadatun minat dunia. Wong rasa jembar gara-gara materi ini tambah. Nah, materi ini tambah iki cok kadang-kadang gara-gara kerja, cok kadang-kadang gara-gara keramat, cok kadang-kadang gara-gara hibah, cok kadang-kadang gara-gara banyak yang sowan. Paham betul? Ditambahi materi iki bisa jadi karena kerja keras. Bisa jadi karena keramat. Wah, pancen keramat. Jogong ropa, ngono iku kira-kira. Kadang-kadang ana sing hibah. Dela-dela ana sing aweh dela-dela, kadang-kadang ngoten iku. Nah, sebab yang ketiga, kenapa kok dheweke iki merasa jembar? Karena akeh wong sing muji, akeh wong sing medeki, akeh wong sing njaluk donga maring dhewek. Iku juga kadang-kadang menjadi penyebab orang iku jembar. Nah, iki kudu disikapi. Sekali lagi sepoke jenenge jembar karo rupek iki kabeh ketempelan. Menungso kabeh ketempelan jembar, menungso kabeh ketempelan rupek. Dadi aja mung ngarep jembare tok.
ora nrimo rupeke. Ketika rupek sabarlah. Ketika jembar bersyukurlah. Tanpa harus diupload, tanpa harus dipamerkan, tanpa harus dituduh-tuduhake karo wong liya. Bisa dadi ndadekake wong liya ora kepenak karo dhewek gara-gara tingkah lakune dhewek. Andunga bareng-bareng muga-muga diwai jembar. Amin Allahumma. Pemilih saiki wulane wulan suci, wulan Ramadan. Nyuwun sing sakeh-akeh. Nyuwune sing gede-gede, aja sing cimpringan. Sing gede niku ya contoh ya Allah, muga-muga panjenengan dadosaken kula cah solih. Muga-muga panjenengan dadosaken kula dadi cah solihah. Ya Allah wong tua kula, guru-guru kula didadekake wong sing bejo donya bejo akhirate. Iku donga gede. Ya Allah, muga-muga masa depan kula ora blangsak. Panjenengan tuntun ya Allah. Selametaken donya, selametaken akhirate. Iku donga gede. Ya Allah, nyuwun 1000 rupiah cimbringan. Nyuwun 1 juta cimbringan, nyuwun 100 juta cimbringan. Nyuwune sing apik-apik. Ya jadi kabeh iki ngrasakake rekoso, kabeh iku ngrasakake jembar. Mula ketika pas rekoso ya diakeh sabare, ketika pas jembar diakeh syukure. Ben jembar karo rekoso padha-padha dadi alat mendapatkan pahala, mendapatkan ridho di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya 'inda hajati ilayhi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.